Masak ayam kecap karo goreng bakwan gawe dina kiye. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Seperti biasa kegiatan nyong neon kene pertama ngejuk wedang. Ngejuk wedange rampung terus dilanjutake karo adang sega. Karo nunggoni segane mateng neon kene nyong karo tak goreng bakwan. Bakwan iki nganggo irisan wortel, loncang karo seledri, ngalap sayuran emani-eman timbangane selak bosok ya. Ningon kene tak goreng kuwabe ndang nganti mateng karo tak sambi ngulek bumbune nggih ayam kecapengku. Nenggon kene bumbune yo nganggo bawang, jahe, konir, kemiri, merica karo pala diulek ndang nganti lembut terus tak lanjutake karo ngirisi lombok setan. Tak irisi lembut-lembut kaya ngono cekene engko tambah puat disepol jangan ngono iki. Nek ayam iki nganggo ayam ungkepan sing wingkai sebagian tok. Nah, ki bakwane wis mateng lanjut tak angkat terus tak lanjutake karo numis bumbune. Bumbune tak sale aromatik salam serai laos karo godhong jeruk. Nek wis mateng ditambahi karo irisan lomboke mau kae, gula, uyah, micine aja ngasih kelalen terus ditambahi karo banyu sak cukupe wae. Ditambahi kecap terus diaduk-aduk cekene merata, ayamnya dijegurake sekalian diodak-aduk cekene merata terus dinengake ndang nganti nyresep ndang nganti radansat. Basa wis mateng wis radansat tak cicipi rasa nek wis mantep terus dintas. Nah, ki segane andang-andang wis milu nututi matang terus lanjut wae tak entasi. Nyong wis matengan kabeh ki dulur, rika-rika pada masak apa dina ki. Ya wis ya nyong wis matengan tak pamit tak bareng.